iki wis kobong kok ya urip meneh ta iki. Ah. Ana kawane ora ngematke. Pak. Kalane urip Pak. Diagang ora toto. Panos wae jajanan. Semar. Ya ngono ya ngono ning sawangen aku sapa? Wah, Petro iki. Sapa? Lah kae Sinuwun Darawati memba Bathara Kala kok. Wah, gene gleleng. Wah, pinter. Wis cukup entam Mas Sawetara. Slep. Bus wis dadi wong meneh. Mbok kapan-kapan buka sulapan ning pasar karo aku. Wong edan. Aku sing golek masa wis. Kula diwalik, Den. Diwalik dadi apa? Sak karep sampean. Pun pengen kula. Esuk niki tak dadi liyane Petruk, panjenengan mang nyebda kula dadi apa sak karepe. Wo, menengo ngambeto ambekan. Kok mung dadi rek iki piye? Wo, kleru kok. Nek ora ana kancane ra percuma. Rek iki kudu ana kancane. Yo. Iki Prabu Ndarawati gage gada enten. Engko piye nggonmu gawe karti sampe kok? Wis meneng wae. Wah.